Pedamu tak selangi, Bo. Lah pedamu dhewe nang ndi lho? Tak selangno nang Mamat Dingklu. Kan gendeng ta njaluk sepedamu nang Mamat Dingklu iku. Loh. Kita bawa nang aku tikus kalau. Pesen sate, tapi orang nganggo tusuk. Mosok dagingnya diawur-awurakan kados ngeten. Nyekar lah nyai. Wah, enak ya, lagi mudul tak gaun nang ngene toko. Tak tol iki. Hei, ngapa mah? Sekarpe dhewe.